Winang Nasi. Biasanya jadilan pripun tirakat. Tirakat. Lah nggih ngenteni gedhe sak modare ora gedhe kok. Nggih terus jenengan ngeloke cah cilik yane ra turu. Nggih ampun kalah kalih piyai mriki. Piyai Ndras mriki. Tirakate nggih alhamdulillah. Menika gara-gara pun jam kalih langkung. Menika pamiyarsanipun tasih kathah. Nggih. Nah, tambah kathah malih niki. Napa? Kathah sing kondur ngoten lho. Niki alhamdulillah tasih kathah didongake mugi-mugi panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun punapa ingkang dipun suwun tansah dipun ijabah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin amin amin. Angger bar jam 12 omong kudu sing apik-apik, Pak. Nggih no. Sak omong-omong amene iki donga. Iya, Mas. Sepertiga malam kuwi doa yang mudah diterima dan dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Nah, leres niki. Oke, kedah sing sae-sae lah ngomong. Ya no. Niki ugi matur sembah nuwun tasih dipun tenggani ugi Pak Lurah. Pak Lurah. Mliginipun Pak Lurah Padas. Weh, Pak Arianto. Kenapa karo Mas Ari? Lah WA kula niki wau bar nayup tirosne. Bar tayupan niki tasih kepareng lenggah. Nggih. Mengestoni kula lan jenengan. Oh, matur nuwun Pak Lurah. Mangke nyuwun gunganipun Pak Lurah iki piyayine suwantene nggih sae. Oh iya no. Wah, ora sangko saiki. Oh, sakniki to? Oh iya no. Nggih. Ora sadar tak ngongko. Arep tak takoni kok. Wingi ndek iki kok ndras kok anu to? Padas. Padas to? Nggih. Wingi acara apa? Napa? Acara apa ning Padas iki? Acara nggih sami enten iki dalu niki apitan. Oh, apitan. Nggih. Nggih wayangan. Ringgitan. Weh.
Lenten apa to? Ora nggih mben ki rasan-rasan mengke bar king anu deras mengke saderenge teng nggen kula padas jebule dalange ganti to. Gantos. Weh. Gantos lenten apa to? Pak Lurah niku ngendika jare ngejob jenengan pun isi. Ngoten niki gantos Pak Guru SMKI. Sapa? Ki Sarmadi. Wah. Lah kowe sing nabuhi anakku barang kok. Lah nggih. Niku pas perang gagal nggih Jenderal nika. Apa iya? Nggih. Tenan to? Estu. Pas perang gagal niku putrane jenengan. Wis kenek tak bedek bahwasannya nanggap aku ora kuat terus anake. Positif. Nggih mboten to. Niki nyuwun gunganipun Pak Lurah. Turuk. Monggo Mas Aryan. Monggo Pak Lurah Padas, Pak Ariyanto mbok beli kepareng. Sawetawis jengkar saking palenggahan. Puji wonten ing pepanggung. Didek hati bayak nggih. Nggih. Sugeng enjing Mas Ari. Nggih, sugeng enjang. Mriki niku lek tayupan nggih nganti meh esuk ngeten to Mas mriki. Nggih, leres. Oh, teng pundi niku lek tayupan? Teng dukuhe kula mriki. Oh, ngoten. Nggih acara apitan wau. Oh, apitan niku nggih wayangan nggih tayupan ngoten nggih. Nggih, leres. Mriko perdukuh. Oh, perdukuh. Setiap dukuh nggih. Mboten per desa ning perdukuh. Nggih. Jadi ampun desa dukuh niku. Dusun. Nah. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten nderek ngregaken swasana wonten ing Desa Andreas meniki. Siap-siap Mas. Intinipun nderek tunggu tinungo kemawon. Nggih. Mugi wontenipun adicara menika ndadosna berkah dumateng kita sedaya. Amin. Nggih, kaleresan ngoten wau. Kalau wingi mboten saged nimbali bapake ya anake ra apa-apa kan ngoten. Lagi. Sami mawon. Mboten apa-apa Mas. Malah saya putrane lho Pak saya. Oh ngoten. Asline ngoten. Oh iya. Ya bener. Pancen yo aku wis ngakoni kalah nek karo nggon sabetan lho yo. Nggih. Karo Mas Jendra luwih terampil timbang Pakne. Aku ki api lek nyabetke BPKB. Sertifikat. Nggih. Ting tasih lenggah sinten wau Mas Ari? Sampun do kondur wau. Oh, sampun nggih. Nggih. Nggih derek mangayu bagya tak melu-melu ngregengaken swasana. Siap. Nggih. Isih iso apa ora cobi. Nggih tesih to Pak. Nggih. Niki alumni tok tapi kan mboten lulus teng SMK niku cale. Weh. Riyen niku SMKI. Iya. Niki Pak Lurah ning ketinggalan ten mriku ki kegudhuk kalih otomotif ngoten. Jane dadi supir to ning kali. Nggih. Jane sarengane sapa ya Mas Ari? Kula sarengane Mas Sigit. Sigit pundi? Rembang. Oh, Sigit Rembang. Mas Sigit niku kata wonten Sigit Rembang wonten Sigit Ngowoh wonten. Mas Sigit, Mas X1. Oh. Nggih. Berarti sak ngisor kula pas nggih. Persis. Nggih, persis. Nah, kula kan nderekke Mas Sigit riyen. Nggih. Ya sok jaman riyen niku jenengan kan pun sarengan Mas Tantut to nggih. Sepoe niku jaman 98 pokoknya. Nggih, leres. Nggih. Napa Mas? Napa Pak Lurah? Iki apike ngidung. Oh ngaten, monggo. Ana kidung. Nah, ya lulusan SMKI kok ya. Pak RB niki. Pak RB. Rumaksa ing wengi
ayu luputo ing lara luputo bilahi kabeh jem setan datan puron. Wah elak. Aku jane bengi iki sebagai apa to? Lah apa? Dikongkoni sinden mau kan juga gelas, saya kan juga tempe. Ya, dagelan ngerangkep dadi peladen. Alah, pecah cilik kongkon ya. Paneluhan tan ono wandi miwah panggawe Allah gunane ing wong luput geni atemahing tirta maling adoh tan ana ngarah ing mami nonanong guna duduk pan sirna nyuwun didawaken pepeling mawon. Oh siap. Ngaten. Dawuh kalih sinten Pak, monggo. Derek kula derek mawon. Mang milih Pak, monggo. Niki kathah niki monggo mang pilih ingkang pundi. Monggo. Napa sing pinten ki Mbak? Mbak sinten? Sing pundi? Sing kilen ki Derek Mbak. mawon kula. Oh sing kilen ki Mbak. Alah nika cempe, Pak. Sinten? Compe. Oh iya compe, Mbak compe. Compe kok cempe. Oh, mboten sempe wae. Boten, Mbak compe. Niku ya Purwodadi asli Purwodadi niku. Oh, Nggih ta? Kan pirsa mboten Mas Ari? dereng. Asli Purwodadi. Lah. Nah, jumeneng Mbak compe monggo. Anake Monggo, Mbak manto Compe. niku, anake manto. Rawasari, heeh, apa? Oh. Bledokuwu. Nah, putih-putih jenengan. Wirosari. Wirosari. Pundi? Bulu keropak. Anu, itu perempatan Wirosari itunya, Pak. Bahasanya kok Bahasa Indonesia. Mbok ya wis basa Jawa nyapa dadak bahasa Indonesia lho. Kan lama di Solo, jadi udah. Alah lama di Solo. Dari Di Solo Kotuk po. Dari alun-alun Purwodadi kemana? Itu Mangetan terus, Pak. mengetan. Mangetan terus. Kalau di perapatan Wirosari itu ada enggo-enggoan tau, Pak? Enggo-enggoan. Iya. Mengidel. Itu pokoknya deket Indomaret Pasar Wirosari, Pak. Kula kinten wau ting bulu keropak berarti tayub ngoten. Oh, nayop ge saged. Wah. Monggo. Nggih. Ya. Duet Oke. mboten, Pak? Ya duet kali Pak Duet Lurah. mboten. Duet kok duit piye to we? Duet. Iya. Tak kun tak nong ning kentak ning nong. Matur sedalu. Sami-sami. Atur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mboten matur meneh to Pak Lurah. Mboten meneh. Boten. Oh sampun. Mulai napa mboten, Pak? Sampun. Alah, Nggih. Boten efisiensi ngene iki. Matur oleh Pak. Oh efisiensi nggih. Nggih. Monggo Mas Kangko. Ya, Mas Ari. Tunggu mugi-mugi Nggih. parengana lancar sedayanipun. Amin. Amin. Semanten ugi jenengan Pak Lurah Heeh. lancar menika usahanipun nggih lancar sedayanipun dados pimpinan ingkang amanah.
Mang usulke dalan teng kerajaan Padas niku nggih jeglong-jeglong niku nggih. Mang usulke. Nggih. Dipantau kelawan Mas Ningkring, Mbak Nuwun Mas Ngadinu. Nggih. Saking Bekasi, Jawa Barat kita sing monitor ngebiar Mas. Nggih, menika kepareng request gending kembang kopi garak Banyuwangenan. Lho nggih, Mas Joko pilang kenceng. Datan kantun. Assalamualaikum Pak E, waalaikumsalam. Sugeng enjing. Nderek mungon badhe jumlah lagun Puspita Nala. Matur Mbak Nuwun sungkem Tia saking mriki. Wo nggih. Mbak Tia saking wonten Singapura, Mas Uncek. Sing wonten Singapura asli mriki. Nek ora kleru asline Madiun. Oh Madiun. Nggih. Ngersakaken Puspita Nala. Puspita Nala dangu wonten ing Singapura dados fan berat duwe jelaras Indonesia. Ya senajan to wonten manca negara Nggih. tasih remen budaya Jawa. Laras. Nggih, elok. Ayo, diaturke Mbak Sinten Elisa iki? ya. Puspita Nalane. Oke. Kalih waranggonane jenengan setunggal napa Nggih. kalih wonten. Boleh. Ayo karo anu sapa jenenge kuwi Winong Nawangsih saka Tulungagung. Diaturke Puspita Nala. Ayo Win. Win. Nyeluke Win iki. Ayo Win. Apa tuh? Ayo nong ngoten lho. Mau win kok malah diudut wong-wong iki kok. Kok diudut? Lha win diudut wong kok. Aku sing udut. Lah aku nek nyeluk ngarep kok. Berarti Elisa yo L. L. Puncak ya Un. Oh nyeluk sopir kue sing antar jemputnya saiki Mas Al kok. Mas Al. Mas Al celukane Al. Heeh, jenenge sapa kok? Alek. Ya, ayo Un. Puncak. Ono. Dadi Yo. pelajar. Ayo Pak Kang ngono ya. Pak Kongko. Maka Puspita Nala. Puspita Nala pun aturaken yuk dados. Elok luar biasa. Biasane garape musik lho. Heeh. Niki garap gamelan. Nah, jan dujo laras Indonesia lantip. Oh ya pimpinane dosen no. Ya iya. Ketuane. Wah. Ora nomo mokal. Nggih. Lah nggih. Jajal tayupan ya. Tayupan. Tayupan. Sing nayup sinten? Lah kuwi enek si Mayang Anjarsari saka Bluro kuwi. Oh nggih niki Bluro Purwodadi. Nggih. Diselingi iki mau wis lagu seragenan. Nggih. Terus padha ra yang Mayang. Tayub Bluro karo Purwodadinan iki padha ra? Duka nggih Pak nggih. Lho. Benten turene Mak Congpe. Padha beda. Benten. Bedane nggon apa? Oh, iromane beda. Iromane. Oh, iya. Itulah kekayaan budaya Indonesia. Jajal disuguhi anu tayub cara bluronan 10-8. Nah, 10-8. heeh. 18 niku. Ya. Bumi kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin sanging alis sang mawe gandrung sabarang katulung. Ukir mayak mayik saking yas balik woro ing kemari sangkan untuk hari sumito tanyoyo kalan Ayub Bluro.
ojo do kepranan yen kebranan urip kesorang-sorang ramu milih gendeng opo tuku aku mas milih wolu-wolu mengeti dadi tentrem merga gendinge wolu-wolu nadyan bunga susah tetep guyu prayogane aja gampang nesu lamun nesu turap awak dadi guru yen sliramu mas milih melu sapa buku aku milih sing disayang dadi padha gampang golek sandang pangan Nadyan bunga susah tetep ambang prayogane ojo do kebranan yen kebranan urip kesorang-sorang sampun Ampun to? sampun Sampun. ora iso joget no Ora iso aku. Ora iso. Tembangane angel. Ora iso ngetutke lho. Heeh. Mesti gur luput ta iki arep ini. Lah aku Luput bilang kalih angen-angen. mayang lak cah bluro mula pomokon nembang tayung blurona yos panganane ndak dina. Wasis. Elok ya. Mawon sing nyuwun lagon podang kuning long diaturke Mas Uncek. Nggih, wau. Saking Lek Tarno, Nggih. Tanya Jaya, Mas Tarno isih melek. tesih Sih, ketingalipun. Bungon. Nggih. Datan kantun Mbak Tia Murti uga moderator PBKD. Sinten niku? Mas Giono Siwalan. Oh nggih. Nggih. Nah. Sebantuan Derek Mas monitor Giono. Mas Kangko nggih saking Mas Paiman Jayapura Indonesia Timur. Pak Paiman. Nggih. Asli Sukoharjo niku. Nggih asli Sukoharjo ning Nggih. wonten Irian Joyo. Irian Jaya. Irian Joyo. Nggih. Niki podang kuning. Podang kuning pun aturaken. Kalih sinten? Wonten Mbak Lintang, wonten Mbak sapa jenenge kuwi? Wanda. Wanda. Nah, kalian Mbak Wiwi, Nggih. Om Dereng. Nah. Sebuti Mbak Yo Lintang karo Wanda. Wanda. Oh ngaten, nggih. Ya, Aku karo nyuwun izin sebentar Mas Uncak. enten menapa? Kula badhe mandhap sekejap ajeng pipis. Amargi kula wingi bibar operasi batu ginjal. Ora Oh. entuk ngempet pipis suwe-suwe. Oh Aku ngaten. wis matur karo Pak Lurah. Bahwasanya nek ora kuwat diempet ya diuyuhne. Anu mbok diparingi selang-selang napa pralon mriku lho. Aja. Jadi selang loro lho lek di kateter ki loro. Oh nggih. Pun Nggih. monggo ajeng pipis pun monggo. Nggih. Nah, Ora kok ninggal tata kramane wong dalang kuwi ora wong jenenge kesehatan kuwi luwih penting gitu Mas Unjak. leres. Kowe tanggapan terus. Nah, bengi iki ngempet nguyuh, sesuk ginjele kumat. Nah, kan ra iso tanggapan. Mungkin Nggih. ginjele siji loro dadi ginjel-ginjel. Ya alhamdulillah ginjele sehat mung kenekan batu sing sapatorot kudu diresiki kala wingi kudu dioperasi meneh di laser. Nggih, Kudu bersih. mugi-mugi enggak sehat, Pak. Nggih, amin. Semangat. Obatnya nggih keng awake dhewe ngoten niku. Jaluk tulung Mas Baksi solahno wayange le. Aku tak pipis sedilok golekno dalan uyuh. Mbok nganu Mbak Elisa mawon. Ngopo? Kan nyekel wayange. Dadi piyai mriki kersane pirsa
mung sithik tok, somben kersane nanggap ngoten lho. Wah. Anu sithik tok ya, Pak. Ndak, Pak. Jogetke wayang wayang kulit. Engko aku dadi wayang tengule gak apa-apa. Apa ya? Masih drogo reneng kok. Nggih mesake. Monggo. Wah. Podang kuning. Ha. Katuraken. Endi bandi golekno dalan uyuh ndi? Dalan uyuh nggih pun jenengan cekel kok. Maksudnya dalan nggih uyuh ngono lho Andi. Nggih goleke dalan uyuh niku lho. Nggih, nang kamar mandi wong endi ya. Ayo Lintang karo Wanda. Mangga. Arep mau sulane yo. Napa, Rek? Wayang. Nggih pun monggo. Iso apa? Ampun suwe-suwe nguyuhe kok Ora. suwe kok. Uyuhe seperlunya. Kaya dalang kono kae nguyuh kok sak jam ki ramu. Sing ora aman. Nggih. Aman-aman nggih. Monggo. Podang kuning. Ah, Monggo Mbak Wanda, Monggo. Mbak Lintang, Pak Kangko katuran ketuyan. Monggo. ya. Yo maka. Ayo. Ayo ya. Allah, kok bisa ya? Kamu diam-diam suka aku. Ada dudu, kok ada yang muji aku selain ibuku. Ternyata boleh juga ya aku. Ayo yo, nyandi. Jan, Arek golek perhatian. Nggih, Mas Unja, nggih. sampun jam 3. Oh ngaten. Kula tak netepi wajiban nderekaken Sang Bima nggone labuh marang kulawarga genti. Monggo, monggo, monggo.